lakon sing kababar bisa dadi kaca Brenggala ingkang prayoga. Leng-leng lalu ngulati Surya mangrang sang baya Iwang Suksmati nuwih muga paripepayung penjagat sawiku kadangipun Kakang Jodipati Werkudara Dimas Setyaki Kakang Anoman apa dene putra-putra Jodipati ingkang diwakili kelawan jeneng sira Antasena sajroning negara Ngamarta ingkang ketaman pagebluk lelara lan larang sandang pangan ingkang anjalari para kawula padha nemahi panandhang ndak pundhut kanthi banget sira kabeh aja menggedhekake rasa pangresula sarta sambat nanging gelem mawas diri ndandani pakarti sarta kudu saya kandel pangidhepe cipta anggene pasrah sumarah sumindhi marang purbane Hyang Agung. Dinten tresna kakangku mbok menawa dina iki wong Amarta lagi didadar kesabarane karo Gusti kang gelar jagat. Oh bener Yayi Werkudara bener. Manungsa kuwi yen ditresnani kelawan pangeran mesti tansah nampa ujian lan pacoban. Lan kabeh mau yektine dadi rabu ing iman lan santosaning jiwa tama Werkudara. Nuwun sewu Pa Prabu Ndarawati. Kalilan aku Antasena tak melu matur. Kabar sumebar warta ingkang raka dina iki Kyai Semar bakal mbangun kahyangan.
nglumpukake para brahmana resi, para pejabat lan kawula dikanthi padha umbul donga nyuwun marang purbane Bathara supaya negara Ngamarta diparingi rahayu lan wilujeng. Nanging ana bab ingkang ganjil. Kenapa kok Kyai Semar reka-reka nandur ringin ana plataran Klampis Ireng? Mongko wit ringin kuwi simbole adeking kraton. Apa kira-kira Kyai Semar bakal ngembari kawibawane kraton Ngamarta Wandrawati? Antasena aja kesusun duwe panyakra bawala marang Kyai Kismaya. Kyai Semar mono dewa ngijawantah. Mula mesti ana bab ingkang sinandhi tumrap lelakon iki. Mula prayogane ripalungguhane Kyai bebarengan sowan ana ing Karang Kadempel. Nyuwun pirsa kelawan Kyai Badranaya sejatine apa ingkang dikersake. Aku percaya tekad lan niate Kyai Semar mesti luhur lan becik. Mula kang mangkono aja kok kendhone anggenmu dandan kepara malah kenceng wana. Ayo bebarengan yang uyung lekase Kyai Badranaya. Mergo gegayuhan kang becik kuwi durung karuan yen apik kanggo wong sing duwe rasa runtik lan rasa serik ya. Pengarane ngajurit Kemaguru Kongso Tetek kaya Putula Warpan jiting kurang gesti Warpan jiting kurang gesti Perkata ingkang Bojo layu sabit lagi wae aku meh ngambah wewengkon Klampis Ireng. Ana satriya bungkik kakek kunting tanting brengosi sak kepel sisih. Aja nganti kowe mati tanpa aran margane aku sapa. Lek nomripatmu jerengen gobokmu satriya lisan puru jenengku Raden Setyaki ya Singa Mulang Jaya. Balik wis apa lan saka ngendi dambiak barisan sira ditata krama.
Blaka Suta blak utang terus terang mburi saka negara Parangake kesete sesembanku Prabu Renggani Sura Kalabangkara kang dadi aranku kowe aja melu celeng boloten kebolaten tumrap lakon iki kowe minggira kowe nyisya endi Semar Badrana janjur gelem leren anggene bangun kayangan lakon tak rubuhake ringin sing ditandur ning tengah desa Tripalungguhan iki Setyaki gawe Giri Sayembara karepmu ngurungno Kyai Badrana yang anggene bangun kayangan waton pinter jebul diadane Setyaki piye jaluk Prabu
Unjuk putih sapa? Anoman wis apa? Bintang Samudra. Cekel nggo ingon-ingon. Cekelan. Ho. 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 Lo, ah. Weh, ah. Lo, weh. Ho, lo, ah. Weh. Lo. Satrio gagah dadane murup sak tebah. Sawo Satrio Pringgondani Gatot Kaca Pramingkat Gimbel Dasmu. awas. Hop. Hop. Cara kowe. Hop. Cara kowe. Hah? Cara kowe. Heh. Cara aku. Hop. Ah. Hop. Hey.
agung ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang kadohanaku mun Wadya bala saka parangake rembyah kakehan cacah ngrebda kakehan jiwa kapengkok ing panca baya bayane domblenjane ora patut babar pisan iki sawangen Prabu Renggani Sura ndak sawang saka kaduan kae wujude wit ringin sing ditandur karo Semar tak gawe dak-dakan perkara wit ringin kae bakal tak rubuhke bakal rame dadine sangkep kaprabon prang kang abramarkata oladan iki semune wit mandira sing ditandur karo Semar Badranaya yen wit iki tak orak-arik tak usak-asik tak rubuhake mesti mengko kae para Pandhawa mrekitik rasane wong kiyen lagi nesu malah gampang anggene mbekuk sakjroning Renggani Sura ngrubuhake wit mandirana sing ra trima wong gedhe dhuwur sapa
Satriya Jodipati aku Werkudara. Ya kene mrekitik rasamu ra trima batin. Yaktine Semar ki nyepelekke negaramu Ngamarta. Sing kena nandur ringin ki mung kraton. Kowe rasa melu campur tangan tumrap lelakon iki. Kowe wong jaban rangkah ya kene cawe-cawe butek marang Dayu Bening. Kowe ora ngerti karo werdine babakan wit ringin kuwi Mas. Wit ringin ki simbole pengayoman. Yen nganti wit ringin kae rubuh njur sapa sing gelem nanggap wayang. Babar pisan ora nduga mono lamun to. Renggane sura sing tak gadang-gadang sing tak udang-udang duwe kaprawiran kang ngedak-ngedapi. Parandene malah njrebabah depane lemah tanding lawan wong Jodipati si Werkudara. Kadang kaya ngapa lan kepiye Semar anggen membangun kayangan nglumpukke para kiai brahmana lan kawula anggen tansah nindakake puji dikir kidung suci lan mantra rahayu. Kuwi ndadekake panase kabeh para anak-anakku jeng setan priprayangan. Yen kowe ora gelem leren aku wani mateni kowe Semar.
Gelak ngampar. Ayo. Iki tunggale Durga iki. Oh. Gelak ngampar. Ayo, merata-rata ya merata simpen aku. Otok anggroke ngamuk. Yang ini wis metu kok kali judu iki. Bola bali. Anggere ora payu le ider turut dalan yen perlu turut nggen wayangan barang. Nganti aku mbiyen iki duwe anak sing kepencut, mongko janjane iki lanang dikira wedok le. Durga ngamuk iki cocok mumpung aku wis mangan kumkuman anak kidang. Bledek kowe. Kowe to sing jenenge nyiliti. Bola bali. Angger lakon apik-apik ketekan Durga marai rusak. Kowe iki racun ngendel-ngendelake dupeh kowe iki bojone Bathara Guru biyen. Kowe iki ngatasé wong wedok sing nyatane dinut karo golonganmu pirang-pirang ing ngatasi wong wedok yasinan wong wedok do pengajian nek ra oleh karepmu piye nang kene enek emong aku karo kowe yen ora remuk musuh Semar tak tibani pangkul jenggleng aja takon dosa kowe anda apa mbak sakit asam lambungnya kumat mbokmu mesake goleki kowe bapak kae lho kaya ngene glegeken ra nek enteke wis tak keroki ngangge beling malah kudres getih tolong ana kae mbok goleki kowe bapak upama mboke gareng ora goleki kelakon musuh aku remuk mulih ra iso mlaku no wae kulit Durga sampeyan kudu matur nuwun kalih kula. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, dinane samangsuli ngoten niku kula kudu min apa pripun? Sampeyan kudune matur nuwun kalih kula. Mergo kula ngerti Semar niki pun ngamuk tenan kalih jenengan ngamuk punggung Suratantaha, mongko sampeyan posisine pun lemah-lemah ngeten iki. Sampeyan mboten ngerti to Semar niki pun nggawa lilin, nggawa pecut, nggawa borgol. Arep nyiksa kali sampean tujune kok kolangan kula pun nala wigareng nggih to. Upami mboten Bu, sampean kali bapak mesti dingenekke niki wau. Tujune kok kula menika sampe dados P3K. Ngerti karo tata krama, ngerti karo aturan. Umpama kula mboten ngerti karo aturan, bapak teng mriki sampean kali bapak mesti dingetenke niki wau. Ambak tuwek nika nekat lho. Mas, aturane akhlakul karimahmu neng ndi isin ora malih kowe iki dinyeknae utek dikeki pikiran moral kudune lak ya iso mikir bulik Durga ki adike bapak genah adike bapak iso dingenekne iki utek mikir iki piye Bulik Durga ki adike bapak iki pernah iki tante lho. Parandene tantene iso dingenekne lho masake. Kebangetan ora.
Gareng ra kaya gareng, Petruk ra kaya Petruk. Pergi. Pergi. Pulangkan saja aku pada ayahku atau ibuku. Anake Semar anake sing bejaji, gareng ra kaya gareng. Petruk ra kaya Petruk. Bareng dikeki kamar penak malah ora nek sing kena digugah ora. Turu kabeh ora. Kemulan selimutan ora. Ngisin-ngisini. Tujune Bagong ngerti, iki Bulik Durga. Bulik Durga ki adik bapak. Ngentosi adik bapak bisa dingenekne lho. Angkrek wis numpak Grab dhek. Asem-asem. Rasido Bati. Kaki Bathara Indra kawula nuwun wonten timbalan kang adhawuh ulun sembah pangabekti kula mawan tuwa kunjuk. Iya Surapati wis ndak tampa pangestu ulun bae tumrap lawan jeneng kita. Nun inggih kapundi mugi dadosaken jimat Yama Dipati diprayogakne anggen musuhan. Inggih ulun pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabyantara sembah pangabekti kula kunjuk ulun. Purwanana ripalungguhan iki kagelangan ketaman boro-boro ingkang kagiri-giri satemah andadekake para Hapsara lan Hapsari woyang wayingan kabeh aluru gesang. Ora mulya kejaba saka pakartine Semar Badranaya sing tansah bangun kayangan lan bangun kayangan. Anggih kula nggumun Semar niku pendak biar tenggutu kok bangun kayangan terus. Napa pancen Semar niku tukang material kula. Sing saya ndadekake marketi ing penggali ulun Semar reka-reka nandur waringin ing mapan ana ing tengahing desa mula kang mangkono cetha lamun to patrape Badranaya wong arep nantang lawan panguwasaning Suralaya mula kang mangkono aja wedi kangelan Indra kelawan Yama Dipati ayo
bareng kelawan Lakulun tumurun mring Marcapada ngadili Semar Badranaya yen ora dicemplungake ana madyaning Kawah Candra Dimuka ora bakal ana kapok isi semaya kae. Asmunira kamanusan sawanya gentreh memanis liringe dikamantyan dengis sing ujala bungas singa mulak leng-leng brangto Gus opo Pedro Anggi koro-koro boten kowe ora nyawan iki wis jam 3:30 kok ndiprek teng mriki niku sinten to? Dewa Kawilangan Salindra Bawana Pukulun Bathara Indra Bathara Indra Yen Indra lah dana kasina teng pundi? aja delawanan sungkem kula kunjuk Pukulun Bathara Indra Ya Uluk Permadi ndak tampa Arjuna wos kuwi gati wae yang tak kandhaki Kyai Semar kuwi abdimu ndak baleni Kyai Semar kuwi panakawanmu sing cacahe 4 ya kuwi Semar Gareng Petruk lawan Bagong kuwi 4 sing 4-papate mau kabeh ngawula marang Janaka ning sebabe apa Semar duwe niat mbangun kayangan sing cetha padha karo ngembari lawan Dewa kowe kok ora ngelikake nyuwun pangapunten kula saged nggadapi bilih Kakang Semar menika anggadhahi sedya ingkang rahayu lan upami Kakang Badranaya mbangun kahyangan saestu lepatipun menika mapan wonten pundi jernyatanipun Kyai Ismaya menika pancen sejatosipun dewa ingkang ijo antah nanging patrape Kyai Semar padha karo wani kelawan panguwasaning dewa kahyangan ingkang dadi dipun bangun Kyai Semar menika badhe dados papanipun para kawulanggenipun bawa rasa lan ngaturaken pangunek-unek dumateng para wakil-wakilipun supados enggal dipun tanggapi lan enggal wonten kawicaksanan ingkang adil kangge mulyakaken wong cilik malah gentos kula nyuwun pirsa yektosipun para dewa ingkang lenggah wonten ing kursi kadewan Suralaya menika
gaweane do ngopo? Para dewa ingkang lungguh wonten ing kursi kadiwan niku gaweane napa? Menapa para dewa nate menggalih panandhange wong cilik? Racakipun para dewa namung kados kamulyaning pribadi lan mulyane golonganipun tanpa gagas panderiting wong cilik. Mila boten aneh bilih sampun marambah makaping-kaping para kawula murka lan unjuk rasa ngantos ngrubuhaken lawang sila matangkep sarta ngobong kahiwangan ngantos geseng dadi awu. Ning parandene rasane para dewa do mati. Dewa ki rasane do mati. Kawulane do rekoso, dewane malah mulya. Kawulane padha tintrim kono malah golek tentrem. Dewa menehi beras kena dipangan 5 dina, le ngapusi 5 taun. Racake dewa ngoten niku ning mboten dewa niku elek kabeh. Ana mutiarane para dewa sing pendak ulang tahun gelem ngrembakake budaya niku mutiarane para dewa ngoten niku. Aku ora guneman karo kowe. Lah kula wayang yo entuk omong piye sampeyan niku. Janaka, apa Janaka? Lah niki kowe aja waton ngucap. Lereke tembungmu kuwi nyepelekake karo para Jawata. Apa rumangsamu donya iki bisa tentrem tanpa dewa? Apa donya iki bisa kumaka tanpa dewa ning Kahyangan Suralaya? Donya lan negara kawula menika tetep mbetahaken dewa. Nanging dewa ingkang wicaksana, jujur lan tulus leladi sarta ngayomi dhumateng para kawula. Karana dewa menika wakile kawula. Menawi ngibaratipun kawula menika ratu, wakilipun menika para dewa dados patih, nanging kenging menapa kok malah tiba kosok balik. Yen kawula ratu, dewa niku patih, ratune susah ning kok patihe uripe do mewah. Parandene ngabangake kuping nganti lap wah nganti pasuryanku do bingung iki. Yen pancen ora kena ginawi becik wegah nampa warah ngadeka coban kaprawirane Indra monggo kula ladosi bagus.
Rapangling anak Pandu Werkudara dasar para nyata Yama dipatiya dewa panjabut nyawa yen kowe ngalang-alangi anggenku bubarke Semar nggene mbangun kayangan ilang nyawamu apa ora melek mripati kowe anake Semar sing mapan ana kaduangan apa dianggep aku ora ngerti karo sejarah ning parandene bareng kowe dadi dewa wuta mripatmu ora ngerti karo tata krama Ranggara bantu utawa sungkem karo bapake ning nyatane bareng lakon dadi dewa kelakuanmu ora bejaji cetha anggonmu gawe ontran-ontran bangun kayangan mung bakal ngendhih kawibawane Bathara Guru. Apa pancen sengaja panjenenganmu jarak perkara karo ulun? Adiku Bathara Guru. Kowe tak kandhani ya. Pancen wis tak niati, wis tak tekadi aku mbangun kayangan iki sepisan kanggo papan manembahe para-para anggene nyedak lawan pangerane. Angka loro kanggo papane kawula lan wakile bisa ketemu banjur padha bawa rasa men gampang wong cilik sambat lan njaluk pengayoman karo wakile kawula. Merga yen tak sawang kayangan Suralaya kae mapane ana dhuwur sing angel diambah karo menungsa
manungsa sing bakal nemoni dewa ana ing Suralaya kudu munggah ana ing Gunung Mahameru sing dhuwure prasasat sundul langit tur ademe kegelo-gelo. Sakuse tekan pucuking Gunung Mahameru banjur menek mrambat ana ing Andha Rante. Yen tiba apese wong mau saurunge teka kayangan wis samber mbledek. Mulan nggonku mbangun kayangan iki mung kanggo nyedhakake kawula karo sing makili. Yen kowe sadar lan kelingan, kowe bisa dadi dewa ki mergo dipilih karo wong cilik. Uripku mubra-mubru kuwi nganggo duwite pajeke wong cilik. Kudune kowe ngajeni lan gelem keladeni karo wong cilik, ora kok malah kebangetan anggo nudak sia karo wong cilik. Bathara Guru, ya bab sing ora adil kaya ngene iki sing gugah rasaku anggenku mbangun kayangan. Lan kayanganku iki tak tanduri wit ringin, merga kayanganku tak wenehi tetenger ya kuwi kayangan waringin kencana. Anjur lakune angin kukorakrane harapa Borokur nitara kakiri Barak bumi prakempito Semar sekolah munto patrak mung bakal mirang-mirangake kelawan Bathara Guru. Trikalungguhan iki wis ora ana tabete antarane Kakang karo Adi. Wis ora ana tabete sedulur lan ora ana gunane aku mundi-mundi lan ngaji-aji karo kowe. Jermu piye? Kepeksa aku bakal nglebur kelawan jeneng kita. Tak tibani Cistri Sula ora mbiar kuandamu lak gurone bakal tibakno. Ayo. Tibakno wis kangen Cistri Sula wae ngerti karo sing apik karo sing elek. Dheweke ndok perintah mateni aku nyatane dhewe malah lunga. Wedi karo aku, ora kok wedi karo Semare, ning dheweke wedi yen nganti nampa bendune Gusti. Lah iki dewa iki ra duwe moral ki piye? Dewa ki wajibe nggih conto, nggih tulodo. Ning serakahmu tek kaya nganti patrape buta ki piye? Oh. Aku tobat akan Semar, aku njur dadi buta kaya ngene. Yen tobat ya nganggo tembang sing apik. Piye? Sampun tobat Bendara kalih sampeyan oleh londong londong. Ngono wong ngene. Iso ora tak ajari nek ra iso. Sampun tobat Bendara kalih sampeyan oleh londe lontong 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 lontong. Lontong gede. Klaru to? Klaru. Lah aku si Petruk aku jare kuwi wudu. Yen aku kaya ngene iki ndur piyaku ki ratune dewa ing kayangan. Yen wujudku dadi buta, kuwi kowe ngunduh wae ing karma. Aku njaluk ruwat, aku dudu dalang ruwat. Sing iso ruwat mara tuaku. Tur ruwat iki dadak nggih sajen barang ngerti ra? Kowe ora iso pulih dadi Bathara Guru nganti kapan wujudku kaya ngene. Aku ora ngerti. Kowe mlebu ning alas wulusan men ora medeni menungso. Ewadine titikane
kowe besok bakal bisa diruwat lamun to papan kene ulang tahun sing kaping 22 kowe lagi ruwat waduh setahun. Prabu Ndarawati, para kadang Pandhawa lan kabeh para putra-putra Ngamarta padha kumpul sowan ana ngarsane Kyai Semar ning Klampis Ireng yektine mung kepengin miterang ingkang kanthi gamblang anggone Kyai Semar mbangun kayangan piwerdine kepiye Kyai Semar lalu banggenmu nandur mandira ana tengahing desa kuwi yektine maknane kepiye paringa dawuh supaya lega kabeh kang matamu ning kene ha inggih sinuwun Puntadewa sinuwun Ndarawati Ndarawerkudara lan sedaya kemawon kalilan kula matur sisih nuwun bumi samudra pangaksami bangun kayangan niku tegese bangun jiwa lan bangun raga ya laire ya batine monggo sakmangke sami mawas diri ngresiki ati men suci supados sedaya tebih saking bilahi lah ingkang angka kalih kula nandur wit ringin mboten kok pengin ngembari adeke negara Ngamarta niku babar pisan mboten ning niku nemu perlambang ringin ingkang dipager ana 5 supaya menungsa aja nganti lali dasare praja 5 perkara lan uga ora lali kelawan rukuning agama ingkang ana 5 dasare praja aja mung diapalake ning kudu diamalake mung duwe tumindak ing saben dinane wit ringin niku simbole kasantosan ning kasantosan wau boten kangge sesongaran nanging kangge papan ingkang nentremake rasa nentremake pikir bisa ngayomi para kawula mbuh saka golongan apa agamane apa sukune apa kabeh dipun ayomi kalian adeking wit ringin kala wau padang tetrawangan penggalih Rana Agung Ngamarta Sri Puntadewa miwah Nata Agung Ndarawati Puskawedhar suci ning cipta nenggih Ki Badranaya ingkang kaya mangkono wis jumbuh kambuh condhong kang rasa golong kang sedya ning uyung Semar Badranaya ngenyong bangun kayangan ingkang mangkono sigra anggelar wujuding kabudayan rinengga endahing bangsa saking katebian kawis tingal nenggih ungeling asmarandana pedhoting katresnan utawa aboting katresnan jarwane sulistyen
Gara-gara truk. Iya. Santai wae. Santai. Jam piro? Tengah 11. Jam bosok minggu. Kalau ngalit mongso jambu kok pedot taline Genduk bir Gita Ayu sarjana seni. Ya jumenenga alon-alon ngaturke langgam karyane Mbah Supron Swanda aboting katresnan. Ya Ayu. aku bingung cemulia Karya-karyanipun para pepunden sing nyatanipun kangge modal utawa sangu para generasi dalang sak terusipun ingkang nyatanipun nderek ngrembakakaken budaya. Duka menika karyanipun Mbah Marta Sabda, Suwargi Pak Mantep lan nembe kemawon ingkang nurut ing kasedan nenggih Ki Anom Surata nyuwun donga pangestunipun sedaya para lenggah. Mugi-mugi Pak Haji Anom Surata tentrem wonten kasuwargan langgeng. Amin. Yo Mbak Bin. sing breges mas
Alhamdulillah rabbil alamin. Matur nuwun Genduk Dirgita Ayu luar biasa. Yayine cantik, gedeke ya lenjang-lenjang jaran teji. Mula raneh ora moka akeh sing padha gandrung kayunyun karo panjenengane. Ya. Suarane apik, gedeke entuk, wonge ayu. Ayo. Wong kelakuane. Kelakuane sing jos ngono lho. Ayo setia kepada Madangkara. Iya. Alhamdulillah nadyanto bintang tamu sampun sami geser tak percil kalian Genduk Niken menika jam kalih parandene kula noleh mburi ingkang tasih kepareng mirsani menika kathah sanget sembah nuwun sedaya para penonton luar biasa Jakarta yang hebat. Nggih.